Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa li hadrati musannif hadzal kitab Syekh Abdillah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fajr ayat yang ke-8 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamudal ladzina jabus sokhra fil wad wa fir'auna dzil autad alladzina taghaw fil bilad fa aktsaru fihal fasad fasabb 'alaihim rabbuka sawta 'adzab. Shadaqallahul 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan penjelasan dari ayat yang kemarin, yaitu tentang suku Iram atau kabilah Iram. Jadi Ad dan Iram ini satu nama yang sama maksudnya, yaitu suku Iram yang mempunyai pancang-pancang yang tinggi-tinggi, sampai digambarkan oleh Ibnu Abbas anatu larrajuli minhum kana sab'ina dzira'an. Dadi nek kula njenengan sedaya iki sak gagah-gagahe iki kalah gagah karo wong-wong suku Iram. Iram sendiri itu adalah anaknya Aus bin Sam bin Nuh. Kaumnya yang terkenal adalah kaum Ad. Kaum Ad itu kalau di sini dijelaskan Ad itu adalah ibnu Iram bin Aus bin Syam bin Nuh. Berarti napa niki anak putu buyut pun canggahe Nabi Nuh, cicit berarti nggih, cicitnya Nabi Nuh. Niku awake gedhe dhuwur-dhuwur. Ibnu Abbas menggambarkan tingginya sekitar 70 dhira'. Sak dhira' niku kurang luwih sekitar 40 cm. Sampeyan pengke dhewe lah niku. Dadi ya kira-kira dhuwure pira niku. Ya member ketika ditemukan bahwa Iram itu kan tiang pancangnya yang tinggi sekali. Ya member karena juga wonge pancen asli dhuwur. Wonge asli ini dhuwur. Sampai digambarkan alati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Dari segi apanya? Ai lam yukhlaq mithlul qabilah fil bilad kuwatan wa syiddatan. Dihitung-hitung cara bab kekuatane ya adoh. Kula jenengan sedaya kalah. Dari segi umurnya apalagi, Pak? Umurnya dari suku Iram itu rata-rata ya meh mirip kaya Nabi Nuh ngoten niku. Itu sampai rata-rata 900 tahun. Ini dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Ruwiya annahu kana li Adin ibnani. Ad waktu itu punya dua anak, Syaddad dan Sadid. Mungkin kembar kaya wong kene biasane kan jenenge apa Soekarno karo Soekarni, apa Suprapto karo Suprapti. Nah, iki Syaddad karo Sadid. Nah, anake iki jenenge Syaddad karo Sadid. Kemudian mereka menjadi raja. Tsumamata Sadid. Sadidnya mati berarti tinggal Sadat. Karena wong dijenengi Pak Sadat. Karena itu adalah raja yang mengembangkan kota Iram yang sekarang peninggalnya masih didapati itu. Dinyatakan wa kana umruhu tis'u mi'ati sanatan. Umurnya Sadat itu 900 tahun.
Dia berhasil membangun Bana Iroma fi ba'di Sokhoro Aden. Dialah yang membangun pertamanan di Aden. Kita mengenalnya sekarang apa? Surga Eden. Itu sampai sekarang kan menjadi apa itu? Pertamanan misterius, Pak. Jadi setiap negara itu punya mitologinya masing-masing. Kalau orang Jawa punya mitologi kerajaan di pantai di laut selatan. Jarine ning kono kerajaan nih. Sing iso cerita yo sing jarine iso tekan kono. Dan ini ning gone Syam sana juga ada gitu. Ini Syam ada posisi Aden, bahkan itu di Quran kan ada Jannati Adnin. Jannati Aden itu berarti bukan di akhirat, di dunia. Yaitu pertamanan Eden. Mulane biyen ana sapa sing ngaku jarine Lia Eden. Nah, gitu kan Eden itu identik dengan surga yang ada di dunia. Dan itu menjadi misterius. Hanya orang-orang tertentu pada saat tertentu yang bisa melihat dan masuk ke daerah tersebut. Ya kaya sing di film-film kene lah Pak ngenteni kenang seninan matahari kenang apa mengko aku iso buka kaya ceritane Alibaba. Nah, tapi memang kalau tiang-tiang pancangnya sudah ditemukan, bisa dilihat secara fisik. Tapi menurut banyak cerita memang surga Eden atau Jannati Adnin itu ya masih ada sampai sekarang. Cuma menjadi gaib. Tidak bisa semua orang bisa melihatnya. Di Inggris pun ada mitos seperti itu ya, yang di tumpukan batu-batu itu katanya itu adalah pintu masuk ke kerajaan gaib. Banyak seperti itu. Di Jawa Barat itu juga ada itu. Ning gone gunung apa? Cermai. Dan itu katanya sana juga ada kerajaan. Sing diceritake apa? Kerajaane Mak Lampir. Nah, itu mitologi ya, mitologi, cerita-cerita mitos yang kita sulit untuk membuktikannya, tapi sudah dipercayai seperti itu. Nah, dulu itu tidak dibangun serta-merta koyok bim salabin, ya sama Bapak Ibu. Borobudur itu diciptakan, dibuat, dibangun, itu kan 3 generasi ya. Tapi lem beritake ya sewengi dadi. Kok sewengi dadi ya ngoten nggih. Kayak cerita wali-wali ke konangan jago kluruk ora sida dadi. Kayak meneh apa candi Sewu, Pak. Candi Sewu ku candi napa niku? Prambanan nggih. Katanya juga gitu ya. Dikotheki dadi ditutuki terus akhirnya konangan jago kluruk ora sida dadi. Itu ya cerita mitos Pak. Kalau aslinya tercatat dalam sejarah itu bangun aja sampai 3 generasi. Dari bapaknya mati dilanjutkan anaknya, mati dilanjutkan cucunya baru jadi. Nonton baru jadi. Lagi ketok. Mboyo Masjid Demak lek gawe ya sasen-sasen tahun-tahun. Tapi ya wong sering cerita, Masjid Demak digawe sewengi dadi. Sewengi dadi niku nggih ngimpi to menawa. Nah, sama. Jadi surga Eden atau Jannatu Adnin itu dulu dibangun oleh Saddad fi salati mi'ati sanah. Dibangun selama 300 tahun baru jadi. 300 tahun baru jadi. Lah niki sing asli iki lah apa sih Gusti Allah kok mangungkit-ngungkit soal suku Iram. Niki hikmah kangge kula sing asli yo ngelinke lho. Cara cetha umpama ketok iki njur sing tok banggake ki apamu. Ngono lho maksudnya. Njur sing tok banggake ki apamu. Dari segi fisik kita kalah dengan suku Iram. Tubuh kita kecil-kecil. Suku Iram atau Ad itu tubuhnya sampai 70 dhira. Dari segi kekayaan sak sugih-sugih wong sakniki urung ana sing iso nandingi suku Iram. Kenapa? Kenapa bisa bilang seperti itu? Karena mereka membangun surga Eden di memper disebut surga Eden ki pantes, Pak. Kenapa? Itu semuanya tiang-tiang pancangnya, gedungnya, terbuatnya enggak hanya dari batu, tapi juga dilapisi dengan emas.
kula jenengan sedaya napa ya memper kaya ngono kuwi. Ora gaduh-gaduh kok, Pak. Umpama saiki ana dilapisi emas iki untu, Pak. Untu ditelasah nganggo emas. Narang ngono napa perak. Paling ya ali-ali mungkin dia ditelasah pakai emas. Itu bangunan. Bangunannya itu emas. Nah, itu. Nah, itu mengingatkan bahwa sebesar apapun dan sehebat apapun hasil karya kita, toh akhirnya kita juga akan mati juga dan tidak membawa manfaat apa-apa bagi kita. Niki asli niki ngeling-ngeling ngoten kula jenengan sedaya. Padha karo kowe apa ya ora eling to dengan suku Iram yang bangunannya sehebat itu, toh juga musnah dan punah. Ngaten musnah dan punah. Melane kula jenengan sedaya dileke waktu yang pendek ini jangan disia-siakan. Kalau umur kita dibandingkan dengan suku Iram, wah ora ono sak amput-amput itu, Pak. Wong umur mereka rata-rata sampai 900 tahun. Mirip seperti Nabi Nuh sampai 950. Ini cicitnya Nabi Nuh, Iram itu sekitar 900 tahun. Anak kula jenengan sedaya ya ndoke ilang jilah 900 dadi 90. Tapi ketoke ya rada kabotan wong 70 wis mengi waduh. 70 wis mlaku wis kangelan nggih. 70 wis salate wis ning kursi ngono kok arep salat sujud langsung ora kuat tangi kok. Ya dilina cara ditok-tokake diteruske terus apa-mu sing arep tok banggake ngoten to asline niki. Niki Quran ngelekke dengan bahasa cerita. Kalau kamu dibandingkan dengan suku Iram itu belum seberapa dari segi kekayaannya, dari segi bentuk fisiknya, dari segi kekuatannya belum ada apa-apanya. Dari segi panjangnya umur belum ada apa-apanya. Mulane kula jenengan sing ngrumangsani awake luwih cilik, kekayaannya enggak seberapa, tubuh fisik kita juga mudah sakit. Ya seharusnya kan kita harus lebih mempercepat persiapan kita, kesadaran kita, kapan kita harus sowan menghadap Allah dengan posisi mendapatkan ridho Allah dengan cara kita mempersiapkannya. Kalau tadi kilingan, niki sing sering kula sebut kene. Uhadzirukum an saufa innahu saifu iblisa. Ojo mundur sesuk yen wis sebab iku pedange iblis. Uhadzirukum an saufa. Uhadziru saya mengingatkan kum ing sira kabeh an saufa saking kata-kata saufa. Saufa itu suka menunda-nunda. Saufa kuwi sesuk yen wis. Kuwi nek sampeyan turuti, ngerti-ngerti mati durung sida nglakoni. Ya namung sesuk nak wis. Ngono terus. Ya kowe ra jamaah sesuk nak wis longgar wektune. Lah kapan longgare? Nak wis pensiun. Madha wis pensiun, lah kok wis pensiun kok rale mangkat jamaah. Sesuk nak putune wis gedhe. Lah iki ndak kon ngomong putu ngene kok. Lah putune wis gedhe. Sesuk nak sikile wis paras, mergo mandang putune wis gedhe, sikile wis kadung ora kena gawe laku. Lah terus lek arep jamaah yo kapan? Ya paling yo sesuk nak wis mati. Jenayahe gawa ning lah ya ngono kuwi salat jamaah numpak krendo disolati. Mosok arep saufa terus. Nah gitu. Niki ngilike kula jenengan sedaya uhadirukum an saufa innahu saifu iblisa. Innahu setuhune saufa iku saifu iblisa, pedange iblis. Pedange iblis paling landhep nggih saufa niku kok. Jujur mawon kula jenengan mungkin pernah punya cita-cita, pernah punya kemauan baik yang sampai sekarang tertunda. Gara-gara selalu bilang
saufa. Masjid lagi arep dibangun. Iki anu masjidnya dibangun. Monggo Bapak Ibu sami titip sedekah. Insyaallah mengko nak wis mbayarke SPP anakku. Aku arep melu titip sedekah. Paling ora iki yo pasir sak truk wis. Nak perlu wis janji karo panitiane sesuk aku arep titip sak truk. Nak wis mbayarke SPP. Bar SPP dibayar, kangne mbayar UKT kuliah. Sesuk nek wis bayar kangne. Jebule iki anake njaluk montor. Sesuk nek wis nukokke montor. Montore jebule ora cash, kredit. Sesuk nek wis lunas kredit. Ya masjide dadi ora sida. Ora sida ndekeki pasir. Makanya saufa niku dihindari. Saufa dihindari. Sesuk nek wis ora sing apik niku sak ndang sak nyat. Nek jenengan pancen duwe karep sakniki laksanakan sekarang. Termasuk kula jenengan niku to arek seneng, arek bahagia kuwi ora usah nunda sesuk. Kan kita sering menderita ya karena kita sering saufa. Bahagia kok ditunda. Kowe ndi bojo kok ijek plerak-pluru ora iso seneng. Piye arek seneng wong urung duwe omah. Sesuk nek wis duwe omah ya iso seneng. Tutuke omah wis lunas lho. Kowe yo lunas mesti ijek urung seneng. Ayo urung duwe mobil kok. Sesuk nek wis duwe mobil ya seneng. Ayo tutuke di mobil wis ora iso nyopir wis ketuan. Ya saufa. Mosok bahagia harus ditunda-tunda. Bahagia itu sekarang, nggak usah besok. Sekarang nikmati aja hidup kita sekarang, jangan saufa. Wong to warung busuwe kok ngenteni, "Wo iso nek wis bar bayaran ya iso busu, saya urung bayaran." Lah masa kok sampeyan urip sampeyan arep kesiksa dengan kalimat saufa. Jujur aja kita sering itu tersiksa hidupnya gara-gara saufa. Hidup mau bahagia kok ditunda, saufa terus sesuk nak wis ngono terus lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa samuda ai uzkurut as-samud itu uzkurus samuda ilingano kaum Samud hum kaum sholih iki kaume Nabi Saleh alladzi jabus sakhra bil wad. Ini juga kelompok suku hebat. Kelompok suku Samud niku kaume Nabi Saleh. Mereka itu punya tradisi kebiasaan membuat rumah-rumah gua. Jadi gunung-gunung ngoten niku do dijeboli, do digawe bentuk omah. Kalau mungkin nak di Indonesia itu kelompok mana ya? Padha sing daerah Sumatera nggih sing enten nggih. Tapi niku mboten gawe omah kok, gawe kuburan kok nggih. Gawe kuburan. Nah, kalau ini dulu ada kelompoknya suku Samud, kaum Nabi Saleh. Niku punya kebiasaan bahwa mereka itu awaluman nahatal jibala wasuwara warikhoma. Itu adalah dari kelompok Al-Madain. Jadi mereka itu semuanya membuat kota tapi kulluha min hijaratin, semuanya terbuat dari batu. Semuanya terbuat dari batu. Bahkan wa minat duari wal manazili alfi wasab imiati alfin kulluha min hijaratin. Ini terkenal sekali. Jadi kalau mirip di Indonesia itu mirip seperti orang-orang Hindu napa sing Buddha nggih, sing pinter nata candi-candi niku. Dari kelompok Hindu nggih. Niku jadi nata watu niku gedung-gedung rumah-rumah itu tertata dari tumpukan-tumpukan batu. Tumpukan-tumpukan batu kayak model candi ngoten niku lho. Lah nek sakniki kan pun nganggene pun cor-coran beton ngoten. Nek mriki mbiyen mboten. Kula nate semerep wonten ing ngene Ngawi ndamel ngoten nggih kula mlebet nggih rada minggring-minggring kok. Jadi omah niku tumpukan watu sedaya. Nganti tekan sak dhuwur-dhuwure niku atap-atape ya miring-miring nganti akhire watu niku gathuk. Kamare nggih watu sedaya. Kula mlebet niku mikir iki engko nek ana obahe sithik.
Dadi sing watu gedhe yen ganjelen niku yo pinter men len nata niku len gawe puluhan taun. Niku tur jarene niku ditata dhewe. Alat-alate namung nganggo kayu. Lah nek sakniki rak pun nganggo alat-alat mesin mboten. Dugi sakniki tasih niku. Wonten ing kene daerah Ngawi mriku. Niku enten omahe niku rada pegunungan ngoten niku sakniki nggih sering digawe dolan tiyang. Niku omahe saking watu. Nah sing saking Ngawi enten sing saking Ngawi mriki. Nggih, enten sing semerep nggih, nate semerep ngertos nggih. Nah, dereng ngertos malahan. Kula nate dugi mriku niku. Oh, niki enten omah unik, Pak. Lha pripun kok unik? Sedaya niku saking watu. Kula penasaran to. Rada kepo kula nilai. Tapi nggih niku ya batu biasa, batu-batu petingan, batu lempengan ditata-tata karepe dhewe. Ya tidak serumit seperti pembentukan candi. Nah candi niku pun digawe ada nilai seninya. Nah niku mboten namung ditata wonten watu-watu biasa. Ini juga sama. Nabi mengingatkan antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk ala wadi Samud wa huwa ala farosi asqorin faqala Isra'us sayra fa innakum fi wadi mal'un. Nah niki ngeliki kula jenengan sedaya. Nabi niku nate ngliwati. Berarti niki posisi kaum Samud punika daerahe wonten ing kene sekitar Madinah lan sekitare. Sehingga Nabi niku nate ngliwat teng kene daerah perang Tabuk niku melewati arah desanya kaum Samud. Nabi le perintah kang ngoten, Isra'us sayra. Mlakune sing banter. Fa innakum fi wadin mal'unin. Kalian ada di tempat yang dilaknati. Mulane cara wong Jawa niki nggih. Niku nak ning gone daerah-daerah wingit sing angker, ora entuk manggon suwe-suwe, lewate konco petan. Cepet ngoten. Makanya misalnya jenengan teng di daerah-daerah sing mungkin dulu di situ dijadikan tempat pembantaian, ya jenengan merasa tongkrong-tongkrong teng mriku langsung cepetan mawon. Memang secara supranatural biasanya kula jenengan sedaya kadang sok kesambet. Paham kesambet nggih. Kesambet niku artinya secara supranatural ruhaniyah kita nyambung, tapi fisik kita enggak kuat. Akhirnya biasanya kita terus jadinya sakit. Akhirnya kita jadinya sakit. Jadi cara ibarat HP niku lho jenengan sedaya niku kenapa niku nyawut ning gone wifi, akhirnya terus sakanane video-video kedownload kabeh, ngerti-ngerti ya HP ini terus blank. Ya ibaratnya ngoten niku. Kula jenengan sedaya niku tadinya hanya pakai data saja, pakai paket data biasa. Tapi begitu karena di situ sinyalnya sangat tinggi, makanya begitu kula jenengan sedaya masuk lewat, ya langsung sampeyan nanti betul HP Android kan modelnya ngoten nggih, sing sering kan ngoten. Nak nyangkol ning gone wifi biasanya terus langsung ora dibuka ya kedownload kabeh. Lah akhirnya kapasitas rame kula jenengan ora kuat. Nggih ibarate ngoten niku. Menungso niku nak lewat ning gone daerah sing wingit angker ngoten niku, wong Nabi Muhammad wis ngeling-elinge ngono kok. Isra ulek cepet aja niku ngono kesuwen. Mengko akeh sing terakses masuk ning gone otake kula jenengan sedaya. Kadang kula jenengan kaya-kaya ki dep-dep sak kelebatan mlebu weruh apa. Lha ngoten niku persis kaya HP niku sing maune namung nggawa data nyangkol ning gone wifi. Akhire sakanane video iso kedownload kabeh. Padahal rame cilik langsung hang ora iso dipake. Ngerti-ngerti HP ini loro. Nah terus wonge terus dadine loro. Nggih teorine ngoten niku lah, teorine ngoten niku. Dadi lho Nabi ki maksudnya piye kok nak nang lewat ngono? Oh, teorine ngoten niku. Nak kula njenengan masuk niku di daerah yang malun atau daerah wingit atau daerah sing angker ngoten niku, nak kula njenengan mboten lek cepetan, kadang sok terakses secara rohani masuk. Niku akhirnya fisik mboten kuat, biasane mengko dadine lara. Wong Jawa lek gampang ki istilahé kesambet. Kesambet mbah kesambit mboten ngertos niku kesambet. Niku kesambet.
Ngoten niku nek jenengan ajeng napa niku ngilangi ngoten sing asli gampil. Jenengan cukup maos ayat kursi kaping sekawan welas. Syukur sampeyan goleke uyah krasa dhisik, terus waca ayat kursi ping 14 sebulke gawe adus. Ampun resik. Nah sampeyan pengen sae malih adus banyu laut, maring laut mriku. Niku pun otomatis jadi energi negatif wonten niku pun langsung hilang. Boten laute banyu laut niku asin, uyah niku menghancurkan racun, tidak hanya racun fisik, racun supranatural pun juga akan hancur. Ngoten. Niku teorine ngoten niku. Niku sing dicontohke meneh samud. Nah iki kaum Samud kan mulane niku njur termasuk mukjizate Nabi Soleh itu kan hubungannya mbek watu toh. Kaum Samud itu sangat bangga terhadap kemampuan mereka untuk membuat rumah-rumah terbuat dari batu. Cara sakniki mirip candi-candi lah ngoten niku. Mungkin ya kalau mungkin di kaum kita mungkin ya kaya mulai daerah Thailand niku nggih kuatah rumah-rumah dari batu. Lah niku Nabi Soleh dikei mujizat kalian Gusti Allah niku duwe unta ora manak metu saka mbok tapi metu saka watu. Lah memang kadang ngeten mukjizate Nabi niku disesuaikan kalih kaume. Mergo kaume Nabi Soleh kaum Samud niku bangga dengan batu, bangga bisa mengukir-ukir batu. Akhirnya Nabi Soleh diangkat jadi Nabi dan Rasul sebagai mukjizatnya. Orang namung ngukir watu kok malah watu ki iso manak metu untane. Watu ki manak metu unta. Dadi nek ana semene lha manak metu kok watu. Ana kuwi biyen kuwi untane Nabi Soleh. Mergo iki metune saka watu, mergo saking kuasane Gusti Allah, mulane dipesenke aja ana sing wani nyembelih, aja ana sing wani ganggu. Tapi prakteke ya tetep diganggu. Maka turunlah azab. Mila bejo kula jenengan sedaya niki kok dadi kaume Nabi Muhammad niku. Kaum biyen niku ya cara kula hitung ya kurang bejo. Nabi-nabi biyen niku jos-jos top. Cuma nabi-nabi biyen niku cara suwabare masih terbatas. Sabari Nabi Muhammad tanpa batas. Kaum biyen niku kaum Samud entuk azab. Niku sing ngejokke proposal ya Nabi Soleh niku. Mulane terus turun azab. Kaum Nabi Nuh niku sing ngejokke maring Gusti Allah ben banjir kuwi ya ora sapa-sapa ya Nabi Nuh sangka ora sabari. Kaum Nabi Lut hancur niku ya sing ngejokke permohonan ben entuk azab sapa? Ya Nabi Lut. Nak jenengan maca tenggene hadis, niku Nabi niku mboten mengajukan permohonan malah ditawani kok. Nggih to? Nabi ra nate ditawani karo malaikatul jibal, karo malaikat sing penjaga gunung. Napa gunung iki tak angkate mawon tak gene nguwebleki kaum jenengan sing kurang ajar. Mergone Nabi teng Thaif dibalangi watu, sukune sikile Nabi nganti terluka. Wa ma anti illa isbiun damiti ngaten. Wa ma anti illa isbiun damiti. Alah kowe iki ora apa-apa kowe namung jempol iso metu getahe ya biasa. Nabi terima ngono kuwi tok. Kuwi sing nesu malah malaikate kok. Pripun Nabi apa tak angkate kowe iki gunung iki wong teh tak blekane gunung. Nabi mboten purun. Aja ampun. Saiki do kafir, aku ngarep-ngarep sesuk anake do muslim. Lah maku yo kafir, yo muga-muga putune do muslim. Nah, tapi nyatane terbukti mboten? Kan terbukti nyatane wong Thaif saiki yo muslim sedaya. Di Makkah pun Nabi pernah ditawani karo malaikat Jibril. Dan apa? Mergone wong Makkah do nantang. Nak pancen kowe nabi tenan, gawekno kuwi lho gunung dadekno mas. Nak iso dadi mas tenan, mengko aku tak mlebu melu agamamu. Ngono ki Nabi Muhammad ora panas kok, sing panas malah malaikat Jibril kok.
Medun niku nawani, "Pi Muhammad, apa tak turutani, tapi aja takon dosa nek ora iso syukur azab kaya sing nimpa Bani Israil." Nabi Muhammad wis apal mbek karakter umate to. Lah umatku ku ya doyan ngomong, ote ngomong tok. Saiki ya dituruti ya mengko ya mlinjani. Oh nek nembung utang kan ya ngono. Nah urung ya nritik mengko. Ha engko nek tuku teke dinane ya ha wis maleh. Nabi wis apal mbek karaktere umate. Iki engko nak gunung kok didedekke Mas, ora mungkin kok wong Makkah kuwi mukmin. Ya tetep njaluk liyane to. Wong cara istilah Jawa napa? Nak dikeki ati ijik ngrogo rempelo. Ati wis enak to. Rempelo nek malah kelot-kelot to mbek nggon tahi to. Lah tapi wong jenenge wong brengkeleng kan ngono. Kayak anu ati ya ijik njaluk rempelo. Nabi apal, mane boten ora usah. Aku wis apal mbek umatku. Iki mengko nek dikeki ora mungkin mukmin, ya tetep kafir. Tapi ora apa-apa sesuk anak putune do dadi wong mukmin. Terbukti ora? Nggih terbukti to. Abu Jahal mungsuhe Nabi. Anak Abu Jahal Ikrimah bin Abi Jahal akhirnya ya muslim. As bin Wa'il misalnya yo kafir mungsuhi Nabi, akhirnya anake Amr bin As yo dadi sahabate Nabi. Berarti terbukti enggak omongannya Nabi? Terbukti. Ya wis pakne kafir apa-apa, mung ora yo anake Islam. Umpama anake ora kok yo anake meneh. Nggih ngoten. Walid bin Mughirah niku wong sugih-sugih Makkah. Sak sombong-sombonge wong Makkah ya Walid bin Mughirah. Mergo sugih-sugih wong Makkah ki Walid bin Mughirah. Mungsuhi Nabi. Cara saat ini istilah nanggon film India ke bahwa Tuan Takur. Nah, Tuan Takure Makkah ya kuwi Walid bin Mughirah. Sugih-sugih wong, nak omong atos nak ngece wong wis ndak amek kurang boleh. Kayak biasane karakter ya ngoten to nggih. Kaya ning film-film ngono ya Tuan Takur nak omong lho sak penake dhewe wong rumbangsa sugih bondo. Nak ngece Nabi Muhammad yo entek amek kurang boleh. Tapi tercatat dalam sejarah anaknya Walid bin Mughirah sapa? Khalid bin Walid. Nyatane mlebu Islam to, dadi panglima perange Nabi. Anaknya Walid bin Mughirah ya Walid bin Walid. Ya nyatane ya dadi sahabate Nabi. Kurang apa aja. Jadi sahabat Nabi itu kalau bukan bekas musuhnya Nabi ya anak bekas musuhnya Nabi. Jadi Nabi niku super sabar. Super sabar. Jadi ora terus didongake nek Nabi zaman biyen mboten. Nabi zaman biyen umat angel kandhanane ya dongake ben kena azab. Padahal sing kena kuwi mengko ya kabeh niku kena. Nabi Nuh ndonga ben kaume kena azab. Sing kena ora kaume tok to. Bojone ya melu kena, anake dhewe ya melu kena. Nabi Lut ketika mendoakan kaum Sadum, akhirnya yang kena hanya kaumnya apa? Termasuk keluarganya. Istrinya Nabi Lut kena toh? Kena. Jadi misalnya jenengan kok ketemu ono, lho kuwi iki bojone kiai kok koplak kok ngono, ya aja kaget wong bojone Nabi Lut ya koplak kok piye to. Kadang nek jenengan sampe kok nek gumun aku wong atase ki mak nyai bojone Pak Yai kok kelakuane kaya ngono. Lho wis ana contone. Bisin kuwi Nabi Lut kuwi nabi rasul bojone ya koplak kok piye to. Lha iki anake Pak Yai Haji takmir masjid brong kok dhegleh. Lho aja kaget kuwi terus nggih takmir. Kanan iki malah anake nabi kok. Wis ana contone, ngono wis ana contone. Dadi aja kagetan, ngoten wis ana contone. Lha kuwi jarine wong apik tek lora. Apik mbek loro ki ora ana hubungane. Kadang kok dihubungke, ya ketok wong ahli ibadah ngono tek uripe kek lora. Apa hubungane loro karo ibadah? Dan Nabi Ayub kira ya nabi ya rasul ya lora. Apa terus berarti ora patek nabi ngono? Ya ora.
Tek kula jenengan kadang kok mutusi orang lain hanya diukur ngono. Aku wong loro berarti iki ora disenengi Gusti Allah. Lah kok ukurane kok penak men. Nabi Ayub biyen ya lora loro. Nah niki pelajaran kangge niku kula jenengan sedaya. Niku dicontohke ngoten. Alladzina jabus sakhra bil wad. Wa fir'auna dzil autad. Wa fir'auna lan fir'aun dzil autadi. Kang duweni piro-piro autat. Asli maknanya autat itu maknanya patokan. Lah tapi yang dimaksud di sini, kuwi maksudnya tanah atau wilayah kekuasaannya hampir di semua wilayah niku enten napa nggih? Enten perwakilane lah. Mesir itu dulu negara besar. Imperium yang cukup besar. Jadi wilayah-wilayah sekitar Mesir itu ya wilayah. Jadi imperiumi Mesir dan gak hanya 100 tahun, itu sampai lebih dari 700 tahun pemerintahan terus berjalan terus. Bahkan dianggap dulu sebagai negara para dewa. Mergo padha karo kerajaan sing wis ratusan tahun tidak tumbang. Ratusan tahun. Lah wong sing jenenge niku to perbudakan Bani Israel saja niku awet zamane Nabi Yusuf meninggal niku Firaune digenti niku sampai 400 tahun niku baru masa perbudakan loh. Masa perbudakannya Bani Israel aja 400 tahun. Akhirnya muncul enten Nabi Musa sing ditugasi kon bebaske Bani Israel yang sudah diperbudak di Mesir kurang lebih 400 tahun. Itu baru masa perbudakannya loh. Itu belum setelah masa itu masih berjalan jauh. Bahkan awet zaman Ibrahim wis ana raja Firaun. Jadi bisa jadi sampai ribuan tahun. Kerajaan kok awete kaya ngono. Kerajaan kok awete kaya ngono. Ya termasuk mulai tumbang nggih pun akhir-akhir. Mulane Mesir itu ya rebutan. Firaun niku dari Farao. Jadi Firaun niku mboten jeneng, Firaun niku gelar. Farao atau Firaun. Kuwi kaya niku ne Jogja ngoten niku lho, Hamengkubuwana I, Hamengkubuwana II. Saniki Hamengkubuwana pinten niku? 11. 10. 10. Nggih, masih 10 nggih. Nah, ngoten niku. Nah, setiap Hamengkubuwana kan punya nama sendiri. Ya sami, Firaun nggih ngoten. Firaun ya punya nama-nama sendiri. Firaun zaman Ibrahim ana dhewe, Firaun zaman Nabi Musa ana, di Firaun zaman Nabi Yusuf ana dhewe. Jadi Firaun itu ya terus Farao, semua raja Mesir ya Firaun kabeh. Ngoten. Niku luar biasa. Peninggalan napa niku? Peninggalan sing berupa napa niku? Piramid berupa patung Sphinx dan sebagainya. Niki meh saingan kaya Indonesia ngoten niku. Wonten Borobudur, enten malih napa Prambanan dan sebagainya ngoten niku. Niku yo hebate kaya ngono. Al junudu wal asakir wal jumu'u wal juyusu allati satu sudumul kahu. Jadi yang dimaksud dil autat kuwi ibarate tentara saking akeh nganti kaya pager. Autat iki patok utawa pager. Wakila karena yu'adzabun nasu bil autadi wa yasudduhum biha ila ayamutu. Tajbiron minhu. Ada juga yang mengartikan bahwa wa fir'auna dzil autad, dan ingatlah dengan Fir'aun yang punya hukuman dengan cara disalib pakai kayu. Jadi maaf nih, salib tidak ada hubungannya aslinya dengan agama Kristen. Memang awit biyen mula niku raja-raja kuno biyen niku nak gawe wedi rakyatnya agar tidak memberontak, itu begitu ada orang dianggap sebagai musuh negara, matinya mesti disalib. Mulane di istilah autat niku dipancang ning kayu. Jadi tuangane mriki dipaku, sikile niku njinjit sithik, dadi bingungi.
Nak dhek niku nganti kesel le ngadeg. Nak dhek ngadeg jejeg kene manteng. Nak dhek rada medun otote ya kesel. Tapi nak diculke iki tambah lara. Lanjut pripun? Jadi modelnya itu penyiksaan dulu yang paling ditakuti yaitu autat. Autat itu maksudnya di kayu salib, dibentang. Itu sejak mulai dipaku ya sudah nggak dikasih makan, dikasih minum. Sampai terjadi dehidrasi kurang lebih sekitar 3 sampai 5 hari, wis awake wis garing, wis ora ono banyune to. Dan itu njur mulai bayangke sampean ngorongi kaya apa. Digawe memang biar kering. Setelah itu disiram dengan minyak zaitun, terus disulet. Ya dibakar hidup-hidup. Itu adalah siksaan yang paling menakutkan. Nah, makanya wa fir'aun adil autat. Niki pancen sing rodok diwedeni. Nah, terus kemudian ini peringatan bagi kita, ya pelajaran kangge kula jenengan sedaya. Sak hebat-hebate kula jenengan sedaya, sak top-tope kula jenengan sedaya, nek dibandingi Firaun ya ora ono apa-apane. Dari segi kekuasaan dan jumlah tentara ya ora ono apa-apane. Dari segi kekuasaan dan wilayah imperiumnya ya ora ono sak apa-apane. Paling kula jenengan duwe tanah pirang hektar to, Pak? Wetoke 10 hektar ya mbok anak duwe, apa meneh kok sampai kerajaan seluas itu. Tapi toh Firaun yang sehebat itu juga hancur juga toh, hancur juga. Firaun sing urip ning ngene zamane Nabi Musa luwih ngedap-ngedapi malih. Kenapa dia sampai berani menyatakan ana rabbul alamin? Ayo pangeran sak donya ki aku iki. Tuhan semesta alam ki ya aku iki. Napa? Mergo awet cilik nganti tekan sak mati ning urung tau lara. Jadi jenengan angkai lara yang iki syukur alhamdulillah, berarti iki aku ijek wong ora kaya Firaun. Nah, Firaun iki blas ora tau lara. Sampeyan ora tau lara iki malah kudune curiga to. Aku ki aja iki ora disenengi karo Gusti Allah. Mulane aku ki dikai waras wiris blas ora tau lara. Kena sampeyan desa lara ku ya malah syukur alhamdulillah. Nolong sebab iki kula jenengan iso cedhak mbek Gusti Allah kadang ya nak pas nak lara ngono kuwi kok. Iya nak pas lara ngono kuwi ya tasbih wit goleki istighfar ribuan terus astagfirullahaladzim. Ngono dikira ya mel banter ya Allah astagfirullah. Ya nak pas lara. Engko nak mari ya istighfar ya melu mari. Mulane Gusti Allah hafal mbek gayane kula jenengan sedaya. Mulane nek Gusti Allah kangen kalih kula jenengan sedaya yen nyeluk-nyeluk Gusti Allah dikai lara. Ben celuk-celuk Gusti Allah. Nek waras sing diceluki bose kok. Bos, piye bos? Ana garapan apa? Ngono kok. Tapi nek lara ora do nyeluki bose to, ya Allah, larane koyo ngene. Ya Allah, nek lara ya Allah, ya Allah. Nek lara piye bos? Ngono. Sing diceluki bose. Nek waras kok. Nek lara kaya sing celuki Gusti Allah, nek waras ora tau celuk-celuk Gusti Allah dikai lara. Firaun niku ngidam-ngidapi lho. Kula was wonten ning kene tafsiripun niku penjelasan kisahnya niku. Firaun ada yang menyebutnya sebagai Ramses Akbar itu, yang Firaun yang hidup pada masa Nabi Musa lho. Niku kula jenenge ora bakalan iso nyonto. Saben dinane niku menawi esuk niku sarapane kambing guling dimakan tanpa ada nasi, tanpa ada roti, ya daging guling niku tok til. Untuk makan siang dan makan malamnya itu ijel niku pedet sapi nom niku ya dimakan tanpa pakai sayur, tanpa pakai nasi. Aku lho jenenge umpama mbek sate kira ya tetep dijake segone to daripada sate ini. Nah gitu. Nah niku ki daging tok ya. Daging tok. Ngono wae mangan sate sithik ngono kuwi ya wis mengko ning gone gulu terus mulai kenceng. Mangan daging sapi ngono terus mlakune iso rada mekoh-mekoh kok piye to.
Fir'aun niku esuk sarapane kambing guling, makan siang makan malamnya daging sapi, bahkan tanpa roti, tanpa nasi, bahkan tanpa dikasih sayur. Aku lan jenengan sedaya paling ora kira makan sate kambing ngono kuwi paling ora ya kudu ngremus brambang loro tekan telu to, gawe netralke niku kan fungsine gawe netralke daging ini ku ben awake kula tetep sehat. Mulane digawe brambang mentah. Wong brambang mentah niku kan nggih ningkatke imune kula jenengan sedaya. Tapi nek kon gaduh brambang tok ya ora enak, arep ana satene ya enak. Ngono wae gulune jek kaku. Fir'aun niku esuk niku meh gerdina niku. Dadi gerdina pakanane ngoten niku. Dadi Fir'aun niku nek digambarke ten mriku awake lemu, mboten kaya teng film-film ka awake cilik ngono, mboten awake lemu gaweane pakanane daging. Mulane cara ngoyak Nabi Musa ya kabuotan wong awake gedhe lemu lan niku. Sing paling jos niku mergane matine nggih mergo keselek banyu niku tok. Awake lemu lho ora iso nglangi to, Pak. Begitu nampek ya wis mati. Ngono wae arek mati wae iso muni kok. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Wah nek ngene carane aku percaya karo pangerane Musa karo pangerane Harun. Tapi sayang muni ngono ki wis terakhir wis plepek gerek matine kuwi. Mbok yo pas ijek waras kuwi muni ngono. Lah niki nggih peringatan kanggene kula jenengan sedaya, aja dumeh nggih kuwasa, aja dumeh nggih rezekine lancar, aja dumeh nggih awake sehat. Wong arep iman kowe ya ditunda-tunda. Aja nganti kaya Fir'aun kan. Aman tuh bi Rabbi Musa wa Harun, ngenteni mati kok wis arep mati gerek matine. Ya mungkin malaikate ya jengkel sadurunge muni terus iman ya tampek plek ben mati sisan. Lane Nabi niku nate nyuwun dumateng Gusti Allah. Lah malaikat Jibril niku rawuh, wae tobat niku angger sadurunge setahun kok wis tobat ya ditampa. Nabi nggih nangis to. Piye to malaikat Jibril, mosok umatku kok tobate ngenteni setahun sadurunge mati kudu wis tobat. Lha apa yo iso bagine umatku setahun ku wis iso werna, iso tekan ngendi, iso ning karaoke, iso maring tekan ngendi, wah wis tekan werna-werna kuwi. Turun meneh ya wis sesasi sadurunge mati kudu wis tobat. Sesasi iki jek kesuwen. Malaikat Jibril kondo meneh ya wis seminggu ngono. Ijek kesuwen. Seminggu iki jek ana kesempatan maksiat ping pirang-pirang. Ya wis sedina aja sedina to, sedina ki jek iso werna jek iso ngrunengi tangga, iso misuh-misuh wong. Wong saiki cangkeme meneng wis jempole iso misuh kok piye to aja. Lan terus terakhir niku hatta yughur ghira, nganti gulune kene nyawane wis arep metu. Dadi wis ambene wis cekak-cekik Senin Kamis kalambekane kuwi kok ijek gelem tobat, ijek ditampa qabla ayyuhur hira, nganti sadurunge wis cekak-ceki. Dadi mumpung jenengan ki ijek iso muni tobat, mumpung jenengan ki ijek iso muni istighfar ngoten. Aja ngenteni mandang ngono dawuh ngono kowe lek sampeyan ayo berarti istighfarku ngenteni mengko nek wis cekak. Ya aja ngono. Mengko ra kaya Fir'aun kula jenengan sedaya. Lah penjelasane alladzina taghaw fil bilad. Awit kaum Iram, kaum Samud, kaum Fir'aun, kenapa disebut lagi di sini? Kaitannya mereka itu semuanya adalah kaum Ad, kaum Samud, kaum Fir'aun itu taghaw. Taghaw itu ay tamarradu wa atau wa tajawazu. Bahasa saiki napa istilahnya? Keterlaluan. Paham nggih keterlaluan? Wong elek kuwi ya lumrah, wong keliru kuwi ya wajar, wong dosa kuwi umum. Wong pancen Nabi mawon kan pun ngilike to al insanu mahalul khata wa nisyan. Manungsa kuwi keliru salah wis biasa. Nak malaikat ora tau keliru atau salah, pancen orang duwe aplikasi untuk melakukan keliru dan salah.
Malaikat pancen diciptakan oleh Allah, aplikasinya cuma satu. Aplikasi sujud ya sujud. Ya gitu saja. Aplikasi baca istighfar ya baca istighfar, satu aplikasi. Lah kalau kita kan multi aplikasinya. Nggih to? Iso istighfar, iso sujud, iso salat, iso poso, iso haji, iso nyolong, iso misuh-misuh wong, iso zina, iso maling, iso ngerampok, iso ngunek-ngunekke wong, iso bunuh diri, iso nambani wong. Terlalu banyak aplikasi. Malaikat enggak ada, malaikat bunuh diri ora ono. Malaikat loro ora ono. Lah kok ndene iki iso kabeh, loro iso, waras iso, nambani iso, gawe loro ya iso. Jadi mulane nek kula ndene kok terus iso gelem napa? Apik wis luar biasa. Sing penting aja tawa punika tawa lacut kebablasan. Mulane maaf nih, ning gone dunia wayang ana tokoh adine Semar niku dijenengi Togo. Togo niku saking kata Togo. Togo kuwi kebablasan, lacut, olone kebacut, bacut. Nah nggon cerita wayang aja digunakake dasar namung gawe pembanding mawon. Kayak Mbah Dalang kayak jare nak cerita kuwi ra dikandani to karo Bathara Guru, sapa sing arep njaga bumi. Syarate kuwi dijajal sik kuwi ngeleg gunung kuwi sapa ora. Togok sangka semangate kuwi akhire dheke sing maju dhisik. Padahal dhek iki adi kok murka, selak arep dilek. Ora amat gununge mledhos mulane duwe sak ombone. Mulane sampeyan ndeleng ning gone gambar wayang ora ana togok kok bagus ora ana. Togok iki mesti mripate mendulu gedhe urunge njembluk, cangkeme juweweh wong untune merental kabeh niku tawa. Simbol wong rakus. Nah, sing bejo ya Semar ngarep nemu karang adine gagal berarti saiki kane. Ngono berarti terus kane. Jadi Togo. Jadi kenapa mereka sebagai contoh itu contoh keburukan. Fa'aktsaru fihal fasad. Mereka memperbanyak melakukan kerusakan. Terlalu banyak, kerusakannya akeh. Contohnya misalnya kaum Samud wis dikandani kondo apik, termasuk rento ganggu untone Nabi Soleh. Nyatane tetep diganggu. Nah, nyatane tetep diganggu. Misalnya Fir'aun niku jatahe kon ngeculke Bani Israil wong wis diperbudak selama 400 tahun. Kuwi mblenjani janji terus. Yo gosok tak culke. Ngono iki mandang ngono terus ora sida. Ora. Penak men kowe. Lah engko sing arep neruske bangunanku sapa? Wong kuwi iki tenaga kanggo bangunan kok. Akhire dikuirim badai belalang. Ngono yo bengok-bengok kapok-kapok. Wis kapok Musa. Dongamu tarik. Ya wis sesuk ngono wis kaummu gawono minggat kono. Ngono ki mandang gosok wis beda meneh. Ora iso, bangunane urung rampung. Ngono walange wis ilang kok. Dungane meneh karo Nabi Musa, muncul badai kata. Sak Mesir iki sini kodhok kabeh. Oh, mbuka wakul di sini ya kodhok, arep turu di sini ya kodhok. Bingung, akhirnya ya bengok-bengok, kapok Musa. Wis mulai gosok wis gowo minggat, tapi iki kodhoke ya go minggat sisan. Didungani kodhoke lunga, ya meleh ora sida, bangunane urung rampung. Ngono terus diwajel iki. Nganti entek gara-gara ora sadar to, dinteki karo Nabi Musa. Nabi Musa nemong muni, iki janji terakhir. Nak nganti kowe ora nepati janji, mengko bengi kabeh wong Mesir anak barepe mati. Diancam karo Nabi Musa, kowe ngancam arep nyihir anakku. Ya wis ditanano anak kowe ora nepati janji jaga anakmu. Ya tenan, ngertine Fir'aun niku Nabi Musa arep teko nyembelih anake, ngono menawa bayangane Fir'aun. Mulane Fir'aun ya teko suwante, anake dijogo tentara sak pirang-pirang dijogo karo Fir'aun. Jebule ora, sing dikirim niku malaikat. Ora peduli. Pokoke kabeh wong Mesir sing duwe anak mbarep mati. Lah Fir'aun kuwi sak umur karo Nabi Musa. Nabi Musa niku yo nggih duwe anak siji, Fir'aun yo nggih duwe anak siji. Ayo mati to. Bar mati nggih
bingung ya ora ono sing ngapa-ngapake kok anakku mati. Musa akhirnya saking juwengkel iki langsung muni karepe dhewe. Musa karo kono Bani Israil kon minggat kabeh ning kene muara kene lho. Dadi ora dijaluk malah kon lunga. Lah mandang wis lunga tekan adoh nggih plonga-plonga lho. Iki lho iso budak iso entek. Lah sampean kan lunga ngono kok. Wel nggih sadar. Nggih sadar. Mulane terus doyak. Doyak niku wis bar diusir. Nggih kadang nggih ngoten niku. Kula jenengan sering kadang nek wis mentok lagi ngoten niku Firaun ngoten mulane keterlaluan itu togho. Fasabba alaihim rabbuka sauta adzab. Lajeng Gusti Allah ngesokake soban niku digrujuk. Jadi mereka itu ditimpa berbagai macam azab. Istilahnya sauto. Aslinya sauto kuwi maknane pecut atau cemeti. Karena biasane penyiksaan yang cukup lama dan menyakitkan, memang tidak mengerikan tapi menyakitkan, kuwi disabet nganggo pecut. Biasanya biyen kan ngoten. Penjahat atau orang yang dihukum niku ya modele pecutnya tuar ngoten niku. Tapi pucuke pecute niku biasane enten jringeh-jringeh, itu tatu sithik. Lalu wis lara. Cuwilikan ngoten diswabet nggo pecut ya larane temenanan kok. Iso mbilur-mbilur ngoten niku. Perehe temenanan. Tatune ora jero tapi perih. Disabet cemethino ceter ngoten niku. Niku mbilur, Pak. Paham mbilur nggih. Mbilur itu tidak sampai menganga, tapi perihnya bukan main. Makanya distelkan sauto adab itu maksudnya adalah adab yang sangat pedih. Tidak begitu mengerikan, tapi pedih rasanya. Ijek mending Pak dijotos. Nggih, dijotos digebuk. Paling pementing mriki namung besem ngoten tok. Tapi dipecut ngangge cemeti niku, itu ya Allah Gusti. Weriyae temenan. Lah Pak Ulil kok nate kok iso muni ngono. Biyen cilik ya nanu iso dolanan cemeti-cemeti. Oh, jaman biyen cilik kan akeh wong bangun kebu ngoten niku nanu kan biasane do gawe cemeti sing saking rapiah ngoten to. Lho niku nek cah cilik biyen yo rada gaya, yo kendel-kendelan, kono nyekel cemeti kene nyekel cemeti gagah-gagahan. Yo kono macut pisan, tuwer, dan bales kene tuwer. Sing penting perjanjiane aja nganti kena rayi. Ngono ki yo kene yo lara kok sikil yo lara. Kenang ning endi yo lara kabeh kok, Pak. Sing penting perjanjiane aja nyabet rayi. Yo iso cerita ngoten mbiyen cilik tau ngalami ngono wah pereh. Dan niku iso ngene oh iya bener sauto adab dipecut niku lara, perih Pak, asli perih ngoten. Mandang tekan omah nggih do bilur-bilur ngoten niku. Wallahu alam bisawab wal khata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tanfa'u biha wa ta'una ya man idarata sya'an ya bulabun fayakun ya ghani ya hamid ya muti ya mu'id ya rahim ya wadud alina bihalalika haramika wa bifadlika man siwaka wa bita'atika maksiatika alina bil ilmi wa jadina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah wa hakadha masyita ila man wasatta taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbal Allahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Aku lupa hadza wa la minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.